Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam bosku. Selesai jualan, kita lanjut makan besar, makan. Oke. Iki sayure, iki enek gulu ayam. Sawerane Kanjeng Mami ho. Iya ora? Kena nggo tuku traktor. Nyawar Mbak Elsi. Jangan tahu. Tagas. Coba tambah buah. Mesti kasinan. Oh. Nek iklan mesti kasinan. Ora apa-apa, ora mendemi. Goreng kok dibakar. Nek diungkep kok. Oblok endas pitik. Jangane rasa suwedep kaya biasane. Iya. Oke guys, kita tunggu. Ngene ditunggoni wonge kok dicilekno iki bentul stres koplak. Ditunggoni iki bener gage sat-sat. Wah. Kok kaya ditinggal umpro ae. Ditunggoni iki sat-sat nang gage kok. Ana bidang mangan ya. Otak itu yang cerdas, sat-sat. Ayah ngonten, ayah dodol, ayah turu. Enak lah. Gayane banyu digodhog. Marayopo. Nambah gawean. Aku udah biasanya pojokan sawah dipacul truk dikokop wis dadi ngombe. Nang alas pacul truk dikokop ya wis ngombe. Godhog-godhogan barang. Lah. Sing marahi sapa? Terok iki terok wong kuno, terok wong anyar-anyar. Justru panganan anyar iki akeh obate iki malah terok wong kuno. Ya kudune terok wong kuno, ora kok penanggulangane ngono. Kakean teori wong saiki. Praktek ra enak, faktane ra enak. Sing nanggulangane kok wong kuno tak. Lah. Wong kuno aja diremeh. Sombene balik kuno nah iki. Ngasale wong kuno kok dianyari, malah bujat kabeh. Kudune yang balik kuno. Yo guys. Wong kuno mbiyen hebat-hebat kok. Dianyari karo-karuan. Wong kuno biyen kok iso muter. Tahu ya. Kuring mau mek sak kilo saiki to, Nggih. Lah kita ambil nduk-nduk ra ono. Kaya jin iki senambane wong kuno kaya marah-mari. Wong anyar-anyar. Wong anyar nek manggo ilmu kuno ya mari. Jin ya wedi. Fakta. Mangan, guys. Oh, mana, Mang. Jawa
Jawa ditambah Selawan. Jawa ki sing Jawa. Mangane lere ngokon. Gak tangi. Lah wong Jawa kok wis ora Jawa berarti wis Jawan. Keboko. Mangan. Mambu lah nduk kuyoe. Jajan nduk ku lho. Tukok nang kowe di asuk di esuk kok ora ngreken. Maekno kowe. Era dilawo sedang dilawo. Dilawo ora ngreken. Gar. Ngono kon marang kon bilah. Saya malah bilayu turu. Lesek udah jajan nduk. Pombe kebok kuwi kok. Muluk kangelane teles. Segone perong. Semangat ta? Biasa ngene, nemu apa papeng kuwi nemu apa to nek. Lupa kok ora ra iso. Ya gak berat tapi. Iya. Sing ngarep paling berat. Pas ngarep. Ora opo paling. Ambek kebok apa ambek jajan nduk. Induk kene. Sambat loro mbok rasane dhewe diupeni dhewe awake. Boleh tak ketemu. Tahunya kecing. Amarga dilarang ki bayine ditambah ya. Banyune apa? Apa dodolannya sepi? Wong bubune lho saithik. Lambangnya tuh masak adesi. Menulis kayak sidik. Aku oleh tahu mas ya. Kelangan duit. Harga pilih tangan. Masih negatif ya punya. Masih kalau
Nah, gak apa-apa lah mbok tunggoni bintang gage. Kompore gedekno. Orang sing elek terang bulanan apa bae tre pojang pokoknya sing apik basa so pojang fakta ini adonane apa ono makan apa menyai ora patek ireng awet bening Ikune anu lho lagi kayak kulkasnya. Susu tapi masuk. ora mangan ora kuat ngeden Udah ada keluar tuh. Biasanya ini sendiri. cuman Jadi aku biasanya ada senang deh. aku wis seneng daging jamane online dah dan tepuk laktor men ora usah bayari laktor ana akeh mulai dhewe ngalak ini wong tari iki gradine entuk saite gerak-gerak dhewe ya apa wong Pak Eka gimana kayak tadi masih lihat sampai habis coba Pak Eka sini ada nih mereka nyawang deh mereka nyawang orangnya dia katanya mau pengen sapi deh endi ya kita bayar sawahnya berdua dulu banyak sapi kan kita yang pengen sapi katanya tani karena aku tadi jadi gede oh iya ya puli panggul pasar kasar jadi seperti kalau jadi dia lagi dulu ambil sini
Habis. Ijek lagi yang mana? Ya. Just. Jadi ditutup. Ceracah. Udah jam, kamu lumayan. Ada. Lumayan nih jam. Guding-guding aja. Oh, satenya lumayan. Istimewa. Sungguh-sungguh ini punya ujian loh. Istimewa. Yo ben terakhir rezekiku kuwi berarti kok ora oleh ngiri. Istimewa. Yo iya kok. Mulane kualitas pertahanan ben iso ngene iki terus. Wis nduk wis ora kene sing. Ya ora sing aduk, ya sing gawe, ya sing aduk semua kru martabak sapa sing gawe ning kono ning kene kakek bengek A B C D kualitas itu yang utama. Yo. Jadi martabak digawe ya ayu, terang bulan digawe ya melenuk empuk ayu. Sing gawe iki lho guys rupane wonge welek. Kesuwen gitu aku ngantuk. Tapi nek ora duit kudu nyaut ae. Ya piye akeh yo bagianku sithik yo tak tampani. Menjaga kualitas kok angel rek ora. Ya bangetan. Dihitung konangan lho ya. Hitung. Iki kurang cepet. Boleh kono. Lah tak tinggali 100 nang kono. Tak cukup 50 bensin. Lah iya. Kurang piye? Iso ngene yo. Lah nggak bisa jaga kualitas ya panggah kok konsisten. Iya tok. Faktane ra enak. Melo 2009 sampai 2020 kok. Nyerot bintu. Lah gak gelem ter aku mbendino ngingeti micek ae matane kok. Tangane gitu. Ya ora ya terah micek matane. Aku liwat nglirek wis beda carane. Selroh. Ah. Men ketemu sithik. Sithik jere. Sithik. Rasa wakul lho. Menu diet iki. Nah, sana. Lah awake kimplah-kimplah. Leno wis payu jere ngono kok. Imbang karo Mbak Elsi sing biasa tak pangkung. Dene padha. Kene kukuke gak seru. Pesen tukang blonjo ndek kok malah sambat. Kore sing sambat kaya aku. Tidak tahu. Ini kan kok. Mbok cekot ora iki? Kita aku mau ngono wis nyirah. Wis. Kareng mlebu-mlebokno. Hah? Nah, kita mau kene bari saisa apa-apa ya di ro kalong nek mangan. Tuh, lampun sak cepatnya ya. Nah, iki saset-saset. Itu untuk jajan kamu jenis. Ya oke. Bening gacokan sesuk iki. Nanti Gacokan. kacane apa? Halah, desa yo ayam. Kacane apa nih? Sebut liwati mie gacokan iki lho. Oh, alah mie gacoan. Heeh. Kok gacoan? Gacoan. Iya podo gacokan. Ya gak lah. Makan-makan di koncone. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, sawaran kayak gini. Bener.